Ustumugi mahyaning mangsa kala tumaring kodrat. Ana titeng Gusti kang asipat jalu lan manitu. Kang wis coplok saking embanan sumedya. Kepareng hanet tepi ujaring para kina nolat edi endahing budaya. Kang adiluhung manjingoning jagating pratuga. Kawistara putra temanten kagung Bagus Muhammad Afandi Wirmansah sarjana terapan teknik ing mangke wis pareng jumangkah saking dwaraning sasana Paremranggun. Tempuk ing catur netra handayani dhateng batan sanipun putra temanten sarimbit. Ing mangke kepareng bebalang gantal kang sinebat gondang kasih menapa dene gondang tutur. Gantal ingkang kedadosan saking suruh temorose. Tinang sulan benang lawe kasembatan. Kasawataken dening putra temanten sarimbit. Temah jajanipun. Purna paling gantal putra temanten sarimbit. Kepareng nyaket jawatasto meratelaken manunggalaken ros katres lan jati ati loro kang wis manunggal dados satunggal kang remasuk wonten ing jiwa raganipun putra temanten sarimbit. Purna jawatasto putra temanten putripun Tiah Ayu Ida Rahmawati Cahyaningsih sarjana terapan teknik. Ing mangke kepareng jejenggu wonten sahandhapipun kekagung kepareng sembah sungkem pangebakti dhateng kekagung. Duk ing ngendi ndharaken tindakipun Bratajaya ingkang tansah bekti dhateng garwanipun. Wis kepareng sembah sungkem pangebakti dhateng kekagung. Ing mangke putra temanten kagung kepareng hamidak wujud ing ngantiga kang tinapak padha kanan pecah sanalika. Kepareng kawijian dening kang garwa kinasih mawi kembang staman. Jroning temanten kagung hamidak wujud ing ngantiga mengku palamita wasita sinandhi tumraping brayat. Temanten kagung putri alit kaglentah dening pepundhen kekalih. Dewasanipun sampun kendon rukun. Sah mungguing pranatan agami. Sah mungguing pranatan negari. Nuwuhaken keluarga ingkang sakinah. Mawaddah saha warahmah. Purna temapaing tata bocor adat wiji dadi ingkang karegeraken dening Juru Ayu Aura ingkang kapangasepanipun Ibu Yuli pinging saking Bintoro Temah. Ing mangke putra temanten sampit kepareng jumeneng jajar sumanding pindhanipun kadhe Sang Narpati Muda mewah nalendra tama. Petrek cincing jarit panjenipun Ibu Hajah Istiqomah. Bawanipun penyantun ingkang sampun pono dateng budaya. Pono dateng brayat. Karawanasana kadang tonggo tepalih saking pundi papan kusupang rawuh dari angom yongi menggah panggih putra temanten sarimbit. Naliko semanten jarit ingkang minangka sundhalipun putra temanten sarimbit kang awarni abang saha putih. Mengku pramita mugi mangke putra temanten ingkang sampun daup selaning akrami
tansah wani ing bebener ajrih marang kanistan bebasan melu handar beni mulat sariro hangros wani ing mangke keparang kagendong kaboyong dening panyipun Romo Ibu Haji Imam Jayadi keparang kaboyong kagendong tumuju dateng sasono kang pinanci nenggih sasono panggaripun putra temanten sarimbit kebak ing pangati-ati pepun dan pinici angge jelo mampah kande panyuwun mugi mangke samitenipun sageta tinulat tinulodo dening putra temanten sarimbit angge nyuka pareng badhe lomban brayat mancing wonten ing jagating brayat ageng. Wis kepareng tumuju dateng sasra panggalipun putra temanten sarimbit. Sung sasmito kepareng kalenggahaken mapan lenggah satata wonten ing dampar kencana. Cekat-ceket rajangipun ibu pangrengga busana. Sanggara ayu aura make up beding. Angge nyongri kenaken menggah temapa ing toto upacara panggih putra temanten sarimbit. Katinggal mesem guyu jroning penggalih. Penipun Bapak Haji Imam Jayadi dalah ibu amirsani putra temanten sarimbit wis gandeng renteng runtung rarantengan ing mangke wis kepareng kapangku wonten ing petis kanan saha kiri ngeras pantes nimbang ana gedhe sepinten bobot katresnanipun putra temanten sarimbit Pracihno Ustin mujudo kang sejati sejati ning judo ya mung sawiji wis karo timbang bibit bobot katresnanipun putra temanten sarimbit ing mangke mboten wonten bantinipun putra mantu menapa dene putra piyambak sedaya karengkuh kados putranipun pribadi mboten wonten pangandikan ban cinde ban ciladan rambung temapaing toto pocoradat bobot timbang ing mangke penyipun Bapak Haji Imam Jayadi sarjana agama telah ibu hajah istiqomah kebareng wangsul dateng papan sekawit lenggah satoto mardikan ing penggalih mapan wonten sasana palenggahan cekat-ceket rajangipun ibu pangrengga busana ing mangke kepareng katindhaken satunggaling tata pacara adat kacar gujur tampa gunakaya putra temanten kagung Bagus Muhammad Afandi Firmansah sarjana terapan teknik ing mangke kepareng hangasto wujudipun tilam lampus ingkang sinulam suket kolonjono isi beras kawak kacang kawak dari kawak arto kobang menapa dene sekar kang monco warni kebareng kasumta wonten papanganipun kang garwa kanthi linambaran wujudipun kaju gembaya ing mangke kepareng kabuntel kanthi rapet boten wonten ingkang cicir sajuga
jroning mangsana temapak ing upacara kacar kujur. Menggo pramita muga mangke putra temanten kagung-kagungan tanggel jawab golek sandang pangan luru boga wastra anut kabisane dewi. Ewon dene kang garwa kepareng nyekapaken gunakaya ingkang dipun paringaken dening kakung. Ing mangke gunakaya kepareng kasowanaken dateng ngarsanipun kang ibu pratandha yakti putra temanten sarimbit tansah bekti dateng kang ibu ugi dateng pepundhen kekalih. Eling-eling putra temanten sarimbit yen to pengin mlebu ing kasuwargan jati ingkang sepisan bekti dateng kang ibu angga kalih bekti dateng pepundhen kekalih. Ing mangke gunakaya kepareng kasimpen dening rama ibu mapan wonten ing papan kang sinengker winadan wujudipun bogor kencana kanthi panyuwun muga mangke putra temanten sarimbit anggenipun ulah gunakaya wonten salebetipun palewismu mugi saged gemi setiti soho ngati-ati. Wis wangsul dateng papan sekawit putra temanten sarimbit lenggah satoto mardikaning penggalih ing mangke kepareng nindakaken dahar sesarengan kang winastan gembul bujana daharipun para raja mapan wonten ing sasana boga. Piring kencana kang isi sekul jene ing mangke wis menka asta dene putra temanten kagung menapa dene putra temanten putri pinurwakan mas mantanan sakti basmalah sacendok boga sacendok sapuluk boga sapuluk katinggal putra temanten sarimbit wis kepareng amiwiti anggenipun dahar sesarengan. Katinggal mesem guyu jroning penggalih putra temanten sarimbit kang wis kepareng hanampi sih nugra jati saking ngarsa telem Gusti kang awujud wahyu jodho sejati. Sacendok boga sacendok katindakaken dene putra temanten sarimbit kanthi kepaing pangati-ati putra temanten sarimbit anggenipun nindakaken dahar sesarengan. Tiga ngambalan sampun katindaken daharipun pinanganten putri menapa dene pinanganten kagung ing mangke purna dahar kepareng hangunjuk wujudipun tirta prawitasari. Katinggal mongkok bombong jroning penggalih panjenipun Bapak Haji Imam Jayati talah ibu menawa dene panjenipun Ibu Hajah Endang Kusmiati mirsani putra temanten sarimbit gendon rukun anggenipun nindakaken dahar purna dahar kepareng hangunjuk wujudipun tirta parwitasari.
Tirto Banyu. Perwito bening sari sampun mastani, bening-bening ing banyu, saking pitung tuk ing sendang, kang wis prengkasun tak wonten ing bangga rukmi, minangka unjuanipun putra temanten sarindit, kandi meneping penggali, kandi pangajap mugi manggi, putra temanten sarindit boten grusa-grusu, nedha maring Gusti Karyalaga. Kekudanipun Rama Ibu enggal pikantuk momongan jatining pemarem saking ngarsa telem Gusti kang Maha Suci kang wujud golek kencana kang bisa tata jalma. Katinggal purno putra temanten sarindit angge nyunintaken dahar menapa diri unjukan ing mangke kepareng sembah sungkem pangabekti dateng Rama saha Ibu. Ketinggal putra temanten sarimbit Gusti pareng hang lolos kanilo ing mangke putra temanten kakung pun Bagus Muhammad Afandi Firmansah sarjana terapan teknik kepareng hang lolos wujudipun konang duwung pratandha yakti putra temanten kakung boten ngetengelaken sungak sesungaran tansah handap hanuraga ing mangke kepareng hangandikeng garwa kinasih detak jlok saking dampadenta kepareng sembah sungkem pangabekti dhateng Rama saha Ibu. Katinggal putra temanten sarindit wis kepareng lampah tumuju dhateng sasar pangeripun Rama Ibu Haji Imam Jayati sarjana agama. Ing mangke wis pareng jejenggu atur sembah sungkem pangabekti katinggal putra temanten putri wis kepareng kapuk-puk pamidanganipun dening Rama. Duk nguni Rama ingkang hangukir jiwa raga menapa dene ibu minangka papan yoga Bratara Wacandra Dasari lamun pantes hanami menggah sembah saking putra temanten sarindit wis hanami sabda dawuh sabda pangestu saking penyipun ingkang Rama lan rantin taipun putra temanten putri kepareng tumuju dateng sasa penggenipun keng ibu lumampah kanthi sesedoan ing mangke separeng jejenggu atur sembah sungkem pabekti dateng keng ibu tembo ing asta kalih putra temanten putri wis kepareng katumpangaken dhateng pepanggonipun keng ibu nyuwun idi palilah idi pangestu
Mugi mangke Jejaga Tumaruna Bagus Muhammad Afandi Firmansyah sarjana terapan teknik ingkang kepareng hangayomi saestu saged hangayomi saged hangayemi saha saged hangayani wis hanampi sabda dawuh sabda pangestu saking penipun Rama Ibu Haji Imam Jayati sarjana agama ing mangke putra temanten sarimbit kebarang tumuju dateng sasun penggaipun pepunden pinici penipun Ibu Hajah Endang Kusmiyati lumampah kandhi peplotan asto tan bisa genggang sarikmo ing mangke wis kepareng tumuju dateng sasun penggaipun pepunden pinici jejenggu atur sembah sungkem pangbakti dateng keng ibu menepatin apapun dan berinci nyuwun tambah yang berkah soh pangestu moga mangke setu seket Tuhan ibu apa ingkang datas kekuatan ibu seket mangertos sejati ning urip lan urip kang sejati manembah meringasan ning Gusti kang moho suci sedaya ulat sedaya ulah menapa dene sedaya ucap mugia saged damel suka bingah dhateng sesami tundhonipun tansah lepatos saking sipat nepat luput lan apes dumawah wonten ing margi kaleresan satemah rahayu kang tinuju basuki kang KSD sembodo kang jinangka usaha nampi sabdo tahu sabdo pangestu saking pepunden catur moga mangke mancing wonten juwargaipun putra temanten sarimbit dados saja jimat anginipun lomban prayatan sah manggih raharjo mulya salamiyo purno sungkemipun putra temanten sarimbit nuwun. Kalenggahan putra temanten putri wis kepareng jejenggu wonten sak handhapipun keng kakung kepareng sembah sungkem pangabakti mugia mangke anggenipun paring caos leladi dateng guru lagi mugia dados garwa ingkang tansah bekti dateng keng kakung ugi dateng pepunden kekalih katinggal purno putra temanten sarimbit anggen nyonendaken sembah sungkem pangabekti wonten kalenggan sangkuniku para rawuh kagung saputra ingkang satu dan kemekten purwa matiyo tumugi wasana temapaking tata upacara panggih kelajengan upacara adat mewasung kemen kangge sparingkarigenaken dening juru ayu aura make up wedding minggih saking Bintoro Demak kalenggahan kepareng kabudut kabaripun sawetawis putra teman.